Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hayin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedaya, alhamdulillah kita sedaya naringan maunah inayah saking resanipun Allah Subhanahu wa taala dinaringan saged sami rawuh wonten ing majelis pengajian menika. Monggo kita syukuri kanthi wasan alhamdulillah kinugi sedaya keterlibatan kula panjenengan kersa rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi agar kita sambil ngawasa kita nampi ilmu engkang manfaat di dunia wal akhirah, ilmu engkang sakit nuwahakan kesadaran ibadah kula panjenengan, ilmu engkang sakit nambahi agar kita khosyah wedi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi sak menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani wa ja'alni mahbuban di kulubi ibadika wa azizan fi uyunihim wa ja'alni wajihan di dunia wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hassan al-fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdian bila mithali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Warmul Fatihah. Para bapak, para rawuh, para sedaya-sedaya wonten pengajian ingkang sampun menika kita dumugi dhateng pembahasanipun hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engkang mempertanyakan dawuhipun ma balu aqwamin yusyarrifuna al-mutrafin wa yastakhiffuna bil 'abidin wa ya'maluna bil qur'ani ma wafaqa ahwaahum wa ma wafaqa wa ma khalafa ahwaahum taraku. Bagaimana orang-orang itu? Ya apa sih wong-wong ini? Kok padha mulyakno, nganggep sukses, ngagungno wong sing padha mewah-mewah. Tapi padha nyepelekno, ngremehno wong sing padha ngibadah. Sampai wong-wong kuwi piye? Quran sing dilakoni sing ayat sing kira-kira cocok karo kesenengane, sing kira-kira gak cocok ditinggal, gak direken. Ngerti? Ayat sing cocok ya. Dalil ngalor ngidul, ini sing gak cocok mboten dibudalil blas. Mboten.
Akhirnya nalika tiang-tiang mukmin fa'inda dzalika nalikane mengkono-mengkono du ngremehna wong ibadah padha mulyana wong sing mewah-mewah nalikane wong do ngamalo Quran sing cocok-cocok kok sing gak cocok gak dilakoni nalika ngoten yu'minu nabi ba'dil kitab wa yakfuru nabi ba'd berarti sikap kuwi mengakibatkan dheweke iman karo Quran sebagian tapi kufur karo Quran sebagian. Mboten Quran niku dipecah-pecah. Enek sing ayat sing tinggu malah tinggu kebanggaan, enek ayat sing gak tinggu blas. Ya sauna, napa akibate? Dari sikap-sikap niku mereka muncul sikap yas'auna fima yudriku bi ghairi sa'yin. Mereka berusaha keras untuk mendapatkan sesuatu yang sebenarnya sesuatu itu bisa ditemukan bi ghairi sa'yin dengan tanpa usaha. Perkara sing tanpa diusaha ana wis teko kok. Duber-uber nganggo usaha sing sampai kenemenen. Napa niku? Minal qadril maktur rupane takdir sing wis ditentokne Allah wal ajalil maktur tempo sing wis ditulis dening Allah wa rizqil maksud lan rezeki sing wis didum dening Allah wektu jubur pokoke kudu jam sak meneh wis teko ngoten nggih sering tak kula jenengan ngoten termasuk ngeten iki wae jane kula dhewe nggih klebu hadis niki jane. Pokoknya kalau itu kok gitar kan, supir pulau-pulau kan jadi. Kalau gitar itu jam 6. Ngosok jadwalnya jam 6 kok orang tahu tepat. Pokoknya jam 6 kudus itu kok. Ini aku jadinya ajalil maktub gak direken. Misalnya ajalil maktub, perintah yang Allah aku ikhtiar, usaha. Ya wes budal-budal ikhtiar. Ngatakan ya wes diusaha nih. Ya kok tiba-tiba temponnya tekannya jam setengah walu. Ya wes. Mudah. Waris kirim maksa mereka sih mesti tahu. Kira-kira waris kirim pun dia sakwa temiku. Mudah. Sampai-sampai mereka klaim beran walayas auna. Mereka tidak mau berusaha. Hima layu troku terhadap apa-apa yang tidak bisa dicapai illa bisya'i kecukup dengan kerja keras. Napa niku? Mereka tidak mau berusaha keras untuk mendapatkan ganjaran al-jazaul mawfur, ganjaran yang terpenuhi, yang sempurna, as-sa'yul maskur, amal-amal yang akan dibalas oleh Allah, wa tijarah allati lan tabut, dan berdagang akhirat yang pasti tidak akan rugi. Kata niku, sebangsa ngono-ngono gak tau dieto. Dieto ku sing kira-kira ngono jatahku kira. Jatahku piro? Sing dipikir ben ngoten mawon. Ngoten. Nulung wong niku dia gak tau berusaha piro aku bisa iso nulung wong sing repot-repot sak desa kene mbok tau kepikir. Tapi sing kepikir wong-wong niku gak iso do bantu aku kabeh kok carane piye ngoten. Dadi sing kira-kira niku mlebu teng piyambake niku diusahane. Padahal napa sing ajeng teko ing panjenengan dadi rezeki niku mesti dijamin ditanggung dening Gusti Allah. Lan jenengan kula panjenengan menungso niki. Ngoten. Kula panjenengan menungso niki namung napa diwajibne nglakoni apa sing diperintah. Lah perintahe napa? Sing sering kula omong ini kok. Wis diuncali arit ya perintahe arit lho ngoten nggih. Diuncali kunci mobil perintahe kok nyopir. Ngoten. Diuncali gelas ya niku. Kawan kudu paham, diuncali gelas kan ngejem-ngejem nih kira. Gelas aku hari ini. Enggak ngedum-ngedum dia coba. Dundar lo kayak kuih, dundar lo kayak kuih, dundar lo kayak kuih. Ini kita jadi orang tugasnya nanti lagi. Karena tugasnya. Bon, hadis yang tidak wakil di ini niku, di wawun niku, niku hadis yang memperjelas. Dahulu pun Syekh Ibnu Athaillah Hasakandari, yang kan dawahkan, apa? Ijtihaduka fi ma duminalaka. Wataksiru kafimah tuliba minka dalilun ala intimasil basirah minka. Olehmu teman-teman ini gulai perkara yang mesti jamin
Lan sembronomu terhadap tugas-tugas sing dituntut sing diperintahno marang sediramu ngono kuwi dalilun dadi tondo ala intimasil basirah mingka piceke meripat atimu. Dan niku dawuh pun Rasulullah. Lajeng wonten ulama sing terkenal, ulama ahli tasawuf terkenal asmanipun Syekh Ibrahim Al-Khawwas. Asma asline Abu Ishaq Ibrahim bin Ahmad Al-Khawwas. Dan Abu Ishaq Ibrahim bin Ahmad Al-Khawwas sedane tahun 1100 Hijriah. Berarti abad ketiga Hijriah. Kamu termasuk ini satu menggok sitik. Satu nomor. Sing saman ya pujian. Tombo ati iku limo ing wernane nengge. Tombo ati ini lho. Sing duwe tombo ati niku sajane Syekh Ibrahim Al-Khawwas niku. Cuma niku mboten dinggo lagon. Nah karo para wali, para kiai sepuh kono teng tanah Jawa niku diterjemah nganggo cara Jawa, nganggo pujian dadi jeneng doa apa, ngoten nggih. Niku dudu terjemah ilahilas. Pegandengane ilahilas. Terus berilahilas tak buat ini dikira itu maknanya ilahilas. Buatun. Ilahilas tulil firdausi ahla wala akwa ala naril jahimi. Dapat terus isar ya. Obo ati iku lima warnane moco Quran angen-angen sama nane lulu gue dikira terjemahnya mboten niku dawuh mboten terjemah ilahilas enten dawuhipun ulama tasawuf terkenal asmanipun Syekh Ibrahim Al-Khawwas niku dawuh ngeten nate dawuh dawul qalbi khamsatu asya menapa buati iku lima nomor 1 qiraatul Quran bitadabbur maca Quran karo diangen-angen. Nomor loro wa khala'ul batni kosonge weteng. Nomor telu wa qiyamul laili zikir wengi. Ngoten zikir wengi. Nomor 4 salat wengi. Nomor 4 wa taraddu'u idza sahat. Taraddu niku dipe-dip munajat zikir. Zikir wengi ingkang suwe niku. Sing nomor 5 wa mujalasatu sholihin lelungguhan kalian pinten yang sing saleh-saleh. Adep. Ya kok niku bisa ngalih ning tanah Jawa oleh digo pujian tombo ati sapa dadi judul gending bareng. Sing campur sari bareng niku. Enek sing lagu-lagu lagu tombo ati. Terus tombo atine digo pujian, tombo atine digo gending-gendingan, tombo atine digo lakon-lakon ning panggah loro. Ngaten iki loro ae, nek apa kalau itu gue berset terus, gak tau diumbe pilih. Kalau itu lo, tambah nih uang lo ginjal itu lo, udah dia itu lo ginjal gak kelam ngombe. Ini gue sejauh Syekh Ibrahim Al-Khawwas. Bon, langsung datang pembahasan soal napa ijtihad fima dumina kalek napa taksir fimatuliba berusaha bekerja keras berusaha untuk mendapatkan sesuatu yang dijamin tapi nyemberanak no ngalap cukup nganggep sepele wis nginela wis ngoten ning gone perkara-perkara sing diperintah no niku tandane wong sing picek moto atine sing berkaitan kali soal niki Syekh Ibrahim Al-Khawwas dawuh ngoten dawuh ngoten. Al ilmu kullu fi kalimataini. Kesadaran ibadah. Kalau kamu ingin tahu ilmu tentang ibadah, ilmu seluruh ilmu yang berkaitan dengan soal ibadah, ilmu sing iso dadekne wong niku khasyah kepada Allah. Ilmu sing nek wong sing duwe ilmu niku iso dadi ulama niku. Innama yakhsha Allah min ibadil ulama. Kuwi kabeh
Sakjane lek diringkes simpule iki mek rong kata. Si kalimata ini ning jurune rong kata. Napa niku? Siji, la tatakallaf ma kufita. Wala tudayyi mastukfita. La tatakallaf aja merdi-merdi sapa sira. Aja meksa-meksa sapa sira. Main barang kufita kang mesti cukupi sapa sira. Perkara sing mesti cukupi kok ora sapa sapa. Ni sakmono kuwi jatah wis kuwi. Wis ora sapa sapa. Wong menyang nek sak gendal iki sampe temen iki to lho. Wong wadhe sampe ngene lho. Kok sampe puksa-puksa sampe manusia iki sak timbo. Lagi pada aku tah. Gila ya. Wis tau apa-apa sing wis dicukupi Allah. Itu pun mesti tekane lan ora sah mbok puksa-puksa kok abai-abai. Kalah. Malah ora kabeh. Iku tak kabeh. Jenengan rezekine jenengan iku mesti mangan ping telu. Kok sampean tambah-tambahi sok dino sampe mangan ping 6 ping 7 engko lak kutah. Ben sik kutah terus ndi? Omongmu tok kelemon. Terus kelemon napa? Akhire lara jantung. Lara lek kutah terus dadi dhuwit sampean sing ben mlebu teng-teng malah alat gara-gara larane kolesterol malah ngobati kolesterol tuku obat iku kutah. Ijatah pek telung piring wis maksimal kok ditokno 7 piring wis dino. Loro kabeh sampean teni iki ya pun rasa dipaksa enek iki diombe bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah nomor kali pedoman sing nomor kali wala tudzi mastukfita lan aja nyiak-nyiakno sapa sira maing barang ustukfita kang disupeh nyukupi sapa sira tegese sing kuwi dijaluk untuk memenuhi, memaksimalkan dan menyempurnakan apa? Kedudukanmu sebagai hamba, kamu itu diperintah untuk secara maksimal menyadari kehambaan. Itu diperintah, piye amri kuwi dijaluk iso krasa dadi kawulane Allah. Piye amri tindak lakumu manut cocok karo aturan-aturan, pelanggaran-pelanggaran, batasan-batasan sing ditentukake dening Allah. Ngoten. Wa lan tentian kok saged lepasno paman koma bi adzal amri ala ma yambaghi lahu min alwajhi ladzi dzakarnahu min alijtihad fil amri almatlub minhu wa tafrighil qalbi min alamri almadmun lahu faqad fataha basiratuhu. Sapa-sapa sing purun memposisikan dirinya dalam persoalan jatah kali perintah wis penak omong iki jen penak dilek-lek jatah kali perintah sing dijatah niku ora usah dipikir sing diperintah itu yang harus dilakukan. Dan sing diperintah itu harus dilakukan. Nek gelem ngoten maka mata hatinya akan terbuka. Pasti akan terbuka. Kesadaran-kesadaran itu akan terbuka. Wa asraqa lalu memancar apa nurul haqqi cahaya kebenaran di kalbi di hati dia. Penjuru hati itu mungkin akan memancar hikmah-hikmah yang benar. Enggak lah jadi orang api, akhlaknya lah api. Orang ngoyo. Aku mau tetap kalau Gusti Allah ditakdir panggah jadi orang suki di orang kemelelet. Malah metu lo mane. Dan ingat kan. Aku ketepaan dia jadi pemimpin gue metu adile. Kebenaran yang muncul kok. Kebenaran yang muncul. Wa khasolah ala royatil maksud. Dan dia akan berhasil mendapatkan tujuan hidup yang sejati, yang paling matok, paling pol, yaitu kebahagiaan di akhirat, kebahagiaan di sisi Allah, kebahagiaan yang diridhoi dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dasing kuat ngono ya, wa manakasa. Barang siapa yang membalik posisi, mungkin dijamin diubur-ubur. Sing ora dijamin malah gak digoleki. Lho ngoten. Sing wale itu sendiri, maka dia akan tertutup hatinya, tertutup basirahnya. Cara wong Jawa jumbangan ya, pokoknya melipat hati bijak ngoten mawon. Kelilipen dunyane niku wau, kelilipen cita-citane sing soal dunya. Kelilipen macam-macam sing niku akhirnya ngeruwet atine sampai gak ngerti perintahe Gusti Allah. Kenapa tak basirah?
Nah, niki. Jadi pembahasan sak teruse pertama wau pembahasan napa? Pertama kita bahas soal napa madmun ngene ku rezeki, nomor kalih matlub, saniki monggo kita bahas soal basirah. Basirah napa basirah niku? Basirah niku peningalati, mripate ati, lanek basor niku mripate mripat niki, mripate wae. Daya lihat al-basar itu daya lihat. Daya lihatnya mata. Dan al-basirah daya lihatnya hati. Dan nah, daya lihatnya hati itu untuk apa? Wa nazirul qalbi innama yang dhuru ilal akibah. Mata hati itu berusaha keras untuk melihat sesuatu yang di belakang. Kebahagiaan yang paling akhir. Kebahagiaan yang sejati itu mesti digulai. Mesti digulai. Betul. Nah padahal wal akibat lil muttaqin. Akibat yang terbaik. Akibat yang membahagiakan. Itu hanya bagi orang-orang yang takwa. Manut perintah Gusti Allah. Ini pula. Setiap hamba harus berusaha. Dan harus berusaha untuk secepatnya meraih napa sing diperintahne Allah, secepatnya berusaha sekuat tenaga, gak usah dinyang maneh menghindari seluruh rangan-rangane pun Allah taala. Ora oleh dingah-dingah. Alah engko ae lah. Engko ae lah. Saya iki tak golek sanune ibadah sik ibadah engko ae lho ngoten niku. Mergo filosofi awalnya pun keliru. Permasalahane dadi kawula niku pendak lek ning masjid tok nika engko-engko ning masjid ta ibadah ning kene wis ora usah krasa ibadah nah, padahal saat ini pun sampean sudah jadi hamba Allah dan sampean harus menyelenggarakan apa yang diperintah Allah. Ngoten. Lah saniki lek upamane namun saya muni enek wong enek wong golek rezeki udah rezeki tapi ora temenan. Ora sampai ijtihad. Gula rezeki ya sekedar pandang. Nek pancen nyambut gawe diniati gula rezeki ke. Tapi nek nyambut gawe diniati ibadah pun dadi soal. Apa meneh nek wong ya gula rezeki. Ora ngerti ngertine rezeki iki digoleki. Ngertine lebih niku, ya mboten napa-napa. Ngertine lebih niku senajan sakjane ki mboten ngoten. Tapi dia ngerti tugas kewajibannya ditandangi sekedar. Mboten ngoyo. Ora ijtihad teman-teman. Di samping dia enggak ijtihad golek rezeki, dia juga berusaha tetap tidak sembrono dalam soal perintah Allah. Dan ya bener ndek emeng ketok emeng dodolan dadi maklaran sepeda. Dadi maklaran, tapi dia bener-bener ngati-hati. Perintah Allah apa terhadap penjaga gak tahu ngaku sih jangan moh tenang jenenge ngaku sih. Ijtihad tenang nuruti perintah Gusti Allah napa? Napa ngendhari larangane Gusti Allah napa ngaku sih. Wes aku moh tenang lek ngaku sih. Iki kok nggone wong e pancen wong e iki njaluke nek 5 juta pujur 250. Ya sudah omongne apa aneh. Wes aku lek pokoke ngaku sih moh. Ini kondone maklaran ini. Jujur lah, ini dijak potong malah ngomong. Dia ngomong-ngomong, jalur 6 juta. Mulai lah, kita ngatau seket. Nah, itu ngomong telur, ngomong ngatau seketan. Alah, mah, aku lakon ngapus. Ya, gak apa-apa, dia baik kaget lah. Dia orang ijtihad, oke. Orang nemen-nemen ilang, ngoyo, gulik orang ngatau seketan ini. Dia baik yakin lah, orang oleh orang ngatau seketan. Baik panjangnya, Gusti Allah mari ini, ya tetap mari ini. Orang oleh orang atau saya ketahui lah, bujuku anakku. Ini kusi nanggu Gusti Allah, aku ya anak rezeki ini. Yakin ngeten. Terus, bila lah, masuk bentar-bentar ke kancangnya, podo maklari, kurung wadhan. Terus, aku tak, ini masjid cek. Ini masjid. Ini urusan itu selesai, lah. Terus aku ini masjid cek, gelam tadi lah, gelam ya wis. Wah, ini ngeten iku. Iku jenenge dia tidak ngoyo dalam hal jaminan saking Allah, tapi juga dia berusaha keras untuk memenuhi perintah itu sih Allah. Dalam kata-kata dia berijtihad betul supaya pas karo tuntunane
Allah Subhanahu wa taala. Dan itu jenenge golek rezeki sing ora ijtihad, tapi napa? Oleh golek ibadah, oleh golek nglakoni perintah, baik niku perintah bangsa salat sak panunggalane maupun perintah dalam penyelenggaraan nyambut gawe niku piyambake berusaha untuk selalu tepat manut aturane Gusti Allah. Golek dagangan cacat ya diomongne cacat iki ngono lho. Bane sing jero iku tambalan 10. Jero tambalan 10. Lah iki lakere sing guri iki ya wis muni kresek-kresek. Lah iki nganone wis terang kita omongne kabeh cacate iki lah sampe nek belum yo kono lah terus aku yo ora perlu ngomongi awakmu. Wong sing bijak sing duwe barang iki njaluk kira aku ora usah ngomong lah. Jadi garai dadi dawa-dawa ukara sing penting nek gelem iki tukulun sakmono gak gelem yo wis. Barang iki sing niki anake ya sapa kok piye mboten perlu dipojokne. Enggak sakjane sing duwe njaluk kira lah ora usah ngomong ngono. Saiki urusanmu karo aku. Lah iki sak pira? Lah niku nek kepaksa dhewe kudu nutupi mboten purun dhewe ngomong nambah-nambahi. Nek panjenengan kudu dhewe yakin. Alah ora usah ditutupi wis diomongne apa ning ngene ya. Iki sakjane ora makane iki kek kudi. Ora kek sapa kek kudi. Iki oleh kutuku sepeda motor iki biyen iku surate mati wis 9 taun. Undangan 9 kok. Wis mati 9 taun. Regane oleh kutuku mergo pancen yo rongsoan. Regane ning 300.000. Tapi aku nyurat tok, entek 250. Dadi iki 550. Oleh ku ndandak tok, entek 400. Wong ganti kabeh. Jadi totale ya 950. Ya siko blak-blakan oleh kumanu kuwi. Lah saiki yo jenenge wong dagang aku wong dagang. Ya karo bathi to. Piro kono bathi aku karo bathi. Wes anu wes tak anu gak tak bateni 250 wis dadi iki 12. Ya wes. Ya dadi alah nyatane mulane 12 ya. Wis ora setinggal enggak. Ora krungu-krungu ki mosok ngrapot anu ya. Ya tapi umpama sing wedok protes. Dibateni 250 lho sing wedok protes wae. Aman wis ora sumbut. Anu kangelan moyang-moyang rene. Mbok 950 kok dibateni 250 iki wis anu kaya rugi ya. Rugi apa kelangan 950 oleh 1 juta 200 kok rugi. Rugi piye to iki? Rugi sila semono suwene iku duit meneng rugi gitu. Lha saiki jajal. Malah iki aku sedate akeh kok ora tak kandhani. Apa? Lah aku duwe Honda 69 obrok-obrok iki. Tak nggo ketemu aku ning pasar gendina esok karo sore, nyusur. Iku umpama becak tak kira. Besok becak 2000, sore becak 2000, 4000. Jadi aku mulai elek biar sing pas iso mlaku sampai iso apik ngene iki kira-kira tak hitung wis enek 80-an. 70 ping 8 pira? 70 ping 8 pira? 240 dina ta, Dik? Nggih. 240 dina ping 4000 pira? Sak juta. Ngono aku wis berarti sak juta tak jane. Mumpung tak wehno 950 ngono aku sebati 1 juta. Lha iki untung iki dibune berarti 250. Dadi 1 juta 250. Lho, niku mergo mripate ati melek ngoten lho. Mripate ati melek. Ngerti syukur, ngerti kemanfaatan yang diparingno Gusti Allah. Ngerti kewajiban sing kudu dilaksanakno nalika dol tinuku. Lha to lho sakjane niku. Gampang kebuka niku wau ditau iki infak taat. Artine gampang kebuka niku wau. Tiang-tiang sing napa anggenipun ngampun napa nyadung rezeki saking Allah sing ora usah golek. Soal nyadung rezeki ora usah golek. Tapi selalu berusaha untuk menepati perintahipun Allah. Di antare napa?
Allah Ta'ala dawuh ngeten. Dawuh ngeten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha. Lanas aluka rizqan nahnu narzukuka. Niki ayat Quran surat Thoha ayat 132 kali. Wa'mur lan perintah sapa sira ahlaka ing keluarga sira bisolati kelan salat. Niku perintah jelas. Panjenengan diperintah Allah supaya merintah salat dateng keluargane, anake, bojone. Niku kan merintah. Sampeyan ora usah mikir tak perintah ya ora bubar. Ora usah mikir ngoten. Perintahe kokon merintah. Ya kudu perintah yo wis. Eh salat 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 eh salat. Embon. Ngono ya. Ini bukan nyelintung ora urusanku, wis tak perintah. Ngoten. Wastabir. Lan berusaha sabar sapa sira. Ala ya ing atase salat. Istabir niku terus niku. Ya. Istabir niku ya. Nalika kowe ae tandane salat senajan salat pengen patang jenggingan nggih. Senajan mung patang jenggingan, patang rukuan. Kadang-kadang salat zuhur ngoten niku pas tengah-tengah jenengan juga kepentingan. Pas poetong sing penting. Sing kira-kira lek sampai ketinggalan petang menit mawon ilang. Ya ngoten. Jadi aku sabar kudu bener-bener sabar. Nah, niku sampeyan ngakoni salat kelangan apa-apa. Niku lek sampai kelangan. Mergo napa? Ya lantas alu kariskon. Aku ini ora tau njaluk kowe rezeki lho. Begitu sih kanggo ngrezekani anak bojomu kuwi aku ora njaluk kowe ngoten maknane. Anak bojomu sing marikir ki aku. Nahnu narzukuka. Nahnu tawi ingsun iku narzuku ngrezekani sapa ingsun kae sira malah. Malah termasuk rezekimu ki aku sing maringi. Ya rezeki anak bojomu aku gak njaluk kowe, ya tak maringi. Juga telah jadi. Tugasmu merintah anak bujumu kan sholat. Nggak pemalah le. Kum bi khidmatina. Tafsiran saking Syekh Ibnu Athaillah terhadap ayat menikah. Tengene kitab namanya kitab At-Tanwir. Panjenengan pun tahu. Saya dimaksud ayat ini. Kum bi khidmatina. Tumandangnya ngeladeni ingsun Allah. Wanah nunaku mula kabikis matina. Lek kowe gelem ngladeni aku, nganut perintahku, nandani apa sing tak dadi perintah sing tak perintahno marang sediramu, ingsun Allah ya sing arep nyukupi bagian pandum sing wis tak tentokno. Ngoten. Napa niku wa huma sayyani? Yen niku sayyun dominahu Allah laka wala tatamma bihi. Dan perkara sing wis dijamin Allah Ta'ala ora usah mbok susahno, ora usah mbok petengi, ora usah mbok. Wah, pokoke sampe wedi ora kumanan ora usah. Lan ana perkara sing disupreh sing dituntut marang sliramu, para tuh milhu, aja mbok sia-siakno. Mula saking menika kula panjenengan dah ngatos-ngatos. Ana sing picek mripate ati ae kok. Ya dadi ngoten. Ya wis njaluk ora patah hati anggere ora mripat iki sing picek wae wis njaluk nang mekat ngoten ya. Lah sing picek niku mripate padhak niki diselesaikno sik gampang. Dadi dituntut saged ta nggih? Dituntut saged ya. Tapi lek sing pun picek niku mripat hati sampai kerombak imane naudzubillah minzalik. Niku pun kentean modal ora iso selamat teng akhirat. Lagi, yang mana-mana ge? Dung kena-kena iki dhuwit 50.000. Ya, kena-kena dhuwit 50.000. Malah mbok tinggal. Lah niki nek 500 rupiah malah mbok uber. Niku jarane wong melek pantes. Lha enak uang, iki duit 50.000. Terus iki sing iki duit 500 rupiah. Jika kan milih, kalau milih sing 500 rupiah ni, terus saya uang,
melek napa merem. Kok milih sampai keliru. Lho. Wong merem gak malah nyolong picek tenan. Bahaya itu. Soalnya wong jagan rugi terus. Nah wong iki lek mbok kuak batine mek 500. Padahal lek kowe gelem kulak sing iki modalnya murah, modal omong tok, kowe lek dadi 50.000. Lah kok malah milih sing mek batine 500. Iki jenenge wong pinter wong goblok. Lan goblok. Wong mek bondo ngomongi sepeda motormu dijal tak gawene. Tawane rono, ora usah modal lek ngomong tok iki. Modal omongan tok jenenge bondo abad. Bunda apa sudah motor gini, tak boleh, tak tahu ada mana. Jalur mobil lah. Ya nomor berapa? Nomor berapa ya? Nomor berapa? Biasanya nomor berapa? Ya, biasanya tak percaya loh ya. Jadi aku menangko kekku ni orang tak bayar. Itu dijelas nih. Orang kau ini kekmu, mu terus uangnya kudu pedok ke dia. Iki saya iki sepeda motor hakku, cuma orang tak bayar. Menurut setuju? Ya setuju. Ya wis tak gowo mung iki kakekku. Tapi aku nduwe utang kowe nomor seprapat. Iku jenenge zimah panggunganku. Ngoten. Dadi dijelasne ngoten. Akhire nek bapak e marah. Ora pasti. Wong iki gelem 7 juta. Lho, iki sak jam ora tiba 150. Nah, niku. Niku ono penak ae malah kowe golek dodol anak sing ngontekno tenaga. Ngono. Gubrak buat paling-paling tu, napusi wah, lepas itu rasa kiri wah, senang tu. Jadi kalau jadi orang mikir, benjai apa lagi? Mula saya muda, jujur kata ni kata. Nah, ni kula benar. Jadi saya mata hati, mata batin masih bisa menimbang-nimbang akibat kata lagi. Akibat, ni orang ngombe sing enak-enak sing, anget-anget uliane pirang-pirang, ngombe pir. Iku akibatnya loro kabeh. Niku yo nekat ae lho, mesti kula diarani hitung-hitungane ora bener gak gelem. Ngamuk-ngamuk. Pancen mendem kok e. Ben, paman istagola, barang siapa yang sibuk mengurusi sesuatu yang sudah dijamin sampai gara-gara sibuk ngurusi niku piambake kelendran. Lali. Ninggal no perintah sing diperintah nih datang tiang mbak berarti tiang niku pakot aku majah luhu pakot aku majah luhu bodoh nih agung banget agung bodoh nih agung banyu nih no karuan kena tinggung buyang sapi agung bodoh nih jadi bodoh dipak dewi rati jumlah kancane wetasat goflatulan meluas. Semakin luas apa goflatu kelenaannya, terlena, lupa kepada tugas kehambaan dia. Semua model ngeten iki jarang banget. Sekitik banget sing kira-kira kuwi saya. Wong sing pun ngeten iki, wong sing kadung kesengsem donya. Sapa pokoke lek aku gak nyambut gawe ora iso. Ora iso. Kudu nyambut gawe. Kudu ora nyambut gawe. Urusan rezeki, wala. Mungkin kemudian lari, mesti lari karena Gusti Allah. Kurung adat ya, wes berani adat. Betul. Ini ku dieling, namun betul ini saya tangi. Digugah, urusan rasa menyat, misalnya. Digugah, akan tak lawan. Upama gelem dah ingin baca sudah istimewa, grubi, mereka kanjane budal, kata budal, akan lawan. Mereka riaya, kok gak pantas, gak melok salah, akan lawan. Mereka pemenang pasar ya orang yang tuku. Ini betul ya. Akhirnya, ini kumpul buat nilai, gas. Dan terus ini, balhaki kau nalah abya yastahilah bimatuli bamin wa amadu minalam. Sungguh, yang paling benar bagi seorang hamba, setiap kawlon itu, yang paling benar itu menyibukkan diri, mengoreksi diri, meneliti diri. Ketika saya duduk di sini, apa yang diperintahkan Allah terhadap diri saya? Ini aku harus selalu disibukkan. Oleh aku saya kelungkun yang pasar, aku diperintah apa karena Allah? Diperintahkan ngedol dagangan yang jujur. Oleh aku lungkun yang kantor, diperintah apa?
dikongkon ngelakoni tugas-tugas di kantor kene. Khidmat kepada kehidupan. Lah aku karo Allah Ta'ala di blosok nene, sawah aku ditugasi apa? Ya ngelakoni tumandang sing sawah sing bener. Lah aku diparingi krungu adzan dhuwur, diperintah apa? Ya kongkon budal ngelakoni sholat dhuwur. Satruse. Niku jenenge sibuk mengurus apa yang diperintahkan oleh Allah. Sama sekali dia tidak pernah berpikir engko jatahku piro, gajiku piro, gak dihitung. Yang penting saya berusaha keras untuk menyelenggarakan tugas-tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ila kana Allah Subhanahu wa taala qad razaqa ala syukur, fa kaifa la yarzuqu ahla syukur. Menawi Allah Ta'ala niku wong sing lali-lali kaya ngoten niku napa terus dibumpet rezekine. Nggih. Wong sing lali-lali ngoten lho. Ngapusi dagang ngapusi, dadi maklar ngapusi ngoten niku. Gitu nggih, kata ta nggih. Dadi maklar ngapusi, dagang ngapusi, dadi tukang ya ngapusi wektu. Ngoten. Mesthine di selenggarakno krana kerjane harian, pekerjaan sakmene iki gawe kursi telu, gawe meja siji, niku jane apa dilakoni 5 dina cukup, diolor sampai 7 dina. Niku lagi ngapusi jenenge. Ngapusi. Mesthine napa? Macul. Niku kudune tengkala 100 niku gampangane 2 dina cukup, malah diolor dadi 4 dina. Mboten iki jenenge ngapusi. Lho, tiang sido ngapusi ngoten niku ora napa terus dibumbut kali Allah bayarane gak sido ngoten. Tetep diparingi. Ngoten lho nggih, soal iku pancen jatah. Bu ngapusi, bu ora ngapusi, bu elek, bu ora elek. Bu melanggar, bu ora melanggar, Allah kasih janji, ndi-ndi sing gremetake iki. Ngono kok Gusti Allah sembada. Sembada. Masa to? Lek sing melanggar mau didumi kali Allah Ta'ala. Ya masa lek sing sampean kira-kira taat malah ora uman. Tak yo ora pantes. Lek kok enek wong mikire, lah kula aku jujur yo kujur. Lek bener yo bener. Ngerti nggih? Lek iman ora uman. Ngoten iki sampean. Wong kok dadi wong saleh, ya tolah-tolah. Ngoten iki. Sak iki ngoten niku nene-nene. Dadi wong jujur kujur. Dadi wong bener kelenger. Dadi wong loman gak uman. Dadi wong saleh tolah-tolah. Jare sapa yo ora tolah-tolah lak soal napa gak ndubul maksiat. Tapi wong sing arep batu kan pirang-pirang. Coba lek ana wong muwedi. Kita uman akeh, tapi kok wayahe dhek repot ora uman kanca. Mati ya ora mlaku dhewe ning kuburan ngoten. Niki lho supaya jenengan yakin ngoten lho. Supaya mata hati itu tidak sampai terhapus oleh hitungan sing bertolak belakang. Niku lha jenenge logikane pun ketutup nggih. Logikane tertutup. Wong jujur kujur. Niku lha unen-unen wong dicek to gak jenenge. Lho kok ana wong jujur kujur. Wong jujur ki kancane akeh. Bener deh mungkin gak uman rupiah, tapi uman kanca. Nggih. Wong loman gauman, ya bener gauman, bodoh gauman, panganan gauman. Napa-napa tapi dia umanan kehormatan. Bukti no, boleh wayah bujawi, sebuah laga. Ngeluman no, gitu. Ngeluman. Jadi kan itu ampun-ampun berdiri datang jamin oleh Allah. Wah aku dititip di bodoh bi Allah itu kan loman, ya tak loman ke. Soal sing tak kan, niatannya aku cukup kok yang kuis tak. Dan apa kok bingung-bingung. Dan terus kan dulu kan ya ampun aku tetap bangun rumah mau api-api loh. Aja ngono itu bangun rumah itu beda le. Ngoten. Wong ahli ibadah aku iki. Ibadah sing budi. Lah kanjeng Nabi genah dawuh mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim baitahu. Sapa wong sing iman karo Gusti Allah. Lah ngoten. Iman karo dina akhir kudu mulyakno ngurmati tamune. Loh. Jadi aku bangun rumah hati, ngurmati tamu. Lah aku lho ora tau manggon rumah kene. Bendung aku sekak ning gerduwe cukup kok.
Tapi aku niat dia omah aku ini ada tamu. Bendina kan koncomu ke tamu. Aku tahu lah. Tunggu-tunggu lah ini musyawara ngurus soal RT ini, namun ini ini. Aku juga sih fasilitas yang cukup lah. Jadi ini aku ngerti aku kata bangun omah, tapi ibadah. Enak sih kita bangun omah, malah pagar dukur tamu ini gak bisa melebu. Asu ini ngarep omah, wuuuh. Niku mesti akhirnya mek numpuk-numpuk lemah tok. Upama mati orang nek sing nulungi lha mung dikunci kok jero. Kami iki nek wong mewah omah apik, tapi terbuka oleh tamu, niku kelebu ibadah. Lek sadar niku perintahe Rasulullah, mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir, fal yukrim dhaifahu. Napa ta wong sugih sing niate hormat tamu ngoten niku terus bareng ngono mek Gusti Allah. Omah entek digawani tamu mulai. Ben. Aku niat gawe omah api kanggo tamu oleh ora kanggo aku oleh tomoro-moro. Omah dadi cilik to nek tamu digowo disaiki ngoten. Lagi mboten. Lagi mboten to nggih. Lho mboten lho. Lah nek wong sing medhit-medhit tetil-tetil ngapusi korupsi rezekine mawon karo Allah dijamin kok. Mosok ta lek wong jujur-jujur sing ora korupsi ora dijamin karo Allah. Ya. Jane. Ampun sampai sampean katut unen-unene wong wong saiki jaman wis akhir. Akale jungkir. Ya semelu-melu jungkir kok. Pas jaman wis jungkir, jungkir pancen gelem jungkir. Aku mau jungkir aku. Ben jaman wis akhir akale jungkir ben. Aku mau balak-balak jungkir. Aku tetap yakin. Wong jujur mesti jujur. Mboten mesti mujur wong ora jujur ya mujur ngulon aku jujur ngalor padha ngulon nggih jujur mesti jujur mboten mesti untung niku wa idza kana subhanahu qad ajra rizqahu ala al kufran kaifa la yajri rizqahu ala ahli al iman. Nah kalau Allah Taala sudah mengalirkan rezekinya kepada ahli-ahli kafir, orang-orang yang kafir-kafir titipi rezeki. Nah, bagaimana Allah tidak memberlakukan mengalirkan rezeki kepada orang-orang yang iman? Nah, sangat tidak pantas. Nah, terus, tidak boleh yuk timbang kode-kode. Sing iman oleh rezeki, sing kafir oleh rezeki, sing salat oleh rezeki, sing gak salat oleh rezeki, tak gak salat oleh aku. Ngerti? Ngerti tak? Ngerti, berarti sama tidak punya kemuliaan. Sama tidak punya jatah untuk dapat balasan dimuliakan Allah, dijiwarilah di sisi Allah. Ngoten mlane nandangi perintah niku aja ndelok piwales rezekine. Nandangi perintah niku ndelok sapa sing merintah. Ngoten. Sama nek dikongkon pacar sampean diupahi pinten, Dik? Ngene jaman sik nunjau mbah-mbah sing sedekno pian si arep tunangan ini kalau kan gojek nol repotan rapak neng KUA, kan gojek nol calon bujuda ya, ulah aku berongo mas, berongo kata berongo mas, kesel mas, gak, jadi diupai piro, kata lagi, kok semangat temen, ulah kuat kuat deh, mereka gurine di tote maroto aneh ya tuh, wis bujine calon bujine niku lah wong kita itu kaya-kaya niki gonjak nang dunya sak isine. Semangat padahal gak oleh opah. Mergo napa? Sampean delok sing sampean gonjak nang sing njaluk tulung. Salat iku lek sampean delok salate alah gak bejaji. Tapi lek delok sing merintah dadi bejaji. Nun jawu. Bah, sing wis kok niku. Napa nggih pantes? Wong wis tuwa kok terus dikon berangkang jaran-jaranan. Pantes apa mboten? Pantes apa mboten? Mboten lah, tapi sing lawan putune lagi manut. Manut apa mboten? Manut dah. Jalan dah jalan. Bicara deh. Manut. Manut apa mboten? Sapa nang sedelok bentuk perintah lho, ya? Lah bentuk perintah itu gak pantes, Le. Mbah kon berangkang ini gak pantes. Tetapi wong demen kok karo putu kok.
Dalan. Ya. Gagae. Wah. Kalau di Padegoro cah putuku lho ngoten. Nggih, wah cecine kok wis ngerti jalan. Iku sok berjuang iki lho ngoten. Semangat. Salat iku jane gak pantes. Ono gantenge ngene kok bakul kan usuk-usuk lemah gak pantes. Ireng bangune ngene kok kon nambung lemah iki nambung pipi alus ora penak lho ngene ngoten. Nek didelok bentuke gak pantes. Tapi krono delok sing merintah, bupati gak urus, di perintah budal. Soal jatah rezeki, alah, ngosok. Yo ora pantes pisan, lek Gusti Allah luman terus aku gak di dunia, ora mungkin, mesti di dunia. Bapak pagang larang kaya, urung penting kok, ya ora dikeki. Yo Gusti Allah mesakne aku, lek timbang urung kanggo wis di kok nunggoni lek malah kangelan aku. Waya dijawi sik kurang petang kurang sik arep teko. Lah kok weduse wis diterno saiki. Malah kangelan ngerit. Ya wis luwe apik kok pas dhewe gawe enek ngono ora usah ngarep malah. Lagi penak ngoten. Lho, penak apa mboten? Sajane penak kok niku ngoten. Mulane niku sampai di gue iklan iki kok. Ketika ngantuk pas ada ranjam. Ketika lapar pas ada makanan. Ketika sakit pas ada salam pas. Niku sampai digut. Niku lak penak to mboten. Pas niku penak. Pas ngantuk ana sing urung, ana pas lesu ana sing nawani mangan. Pas kecuten enek sing ngekei rokok, alah penake ra karuan. Jadi Allah Taala piyambak niku lek merintah, niku lek mboten wektune gak diperintah. Dhuwur niku wektune jam pinten? 12 pokoke. Bila orang sekarang gak diperintah dhuwur. Gak diperintah dhuwur. Begitu pula jaminan Allah. Kalau belum waktunya itu datang, ya gak didatangkan. Orang usah dijagani toh. Kalau lara-lara. Bila orang lara aja dijagani obate. Sebetulnya malah ngarep-ngarep lara. Lala apa? Lara nuru mesti teka wis nyelengi duit. Dan apa tuh nyelengi di joko-joko-joko. Jadi uang kalau lara-lara barang pilih. Alah. Urung-urung ngarep-ngarep lara. Ora mati sedhiyani. Dene kok lara ora ana obat e dhewe lho, mboten lah. Sing penting dijogo ben sehat aja dijagani dhuwit nggih tuku obat. Lho, ngaten lho nggih. Ana ghafatu minal iman, resik-resik iku minal iman, makna apa ngresik hati, ngresik fisik, ngresik macam-macam. Mergo napa fisik niku kudu dijogo, karena kita tepane Allah. Lah niku sampean lakoni malah sehat. Ora usah muni, tanya lagi dhuwit ah kok gak menawa loro-loro ben ngobatno gampang malah ngono liru. Sing perlu dilakoni perintahe Allah. Allah merintah resik-resik diresiki. Diresiki. Di kula jenengan iku lek diperintah ora usah delok bentuke perintah, tapi delok sing merintah. Sing merintah Gusti Allah ditandangi ngono bentuke apa wis mbuh. Faqat alim da ayyul abdu anna dunya madmunatun laka. Ketahuilah wahai hamba Allah, bahwasanya dunia ini seluruhnya itu dijaminkan oleh Allah untuk kamu. Mosok dunia sak isine kabeh iki ora cukup nyukupi sampean. Gusti Allah ngatur rezekine wong sak menyang akeh iso. Mosok men jauh men tekano roti sak cuwil teng ngarep sampean mboten saged. Men. Saged ba? Saged. Gusti Allah nekano banjir semono akeh iso kok. Mosok nekano banyu sak gelas teng ngarep kula gak iso. Caget. Mulanya buat usah ragu-ragu. Madmunun laka minama yakunu bi awadika. Allah Ta'ala jamin itu bukan jamin untuk nyukupi kesenangan lah. Niki, singgung sok-sok niku salah. Salah pengantuk. Sejujurnya jauhnya aku pun pengen ngatung-ngatung. Gak dikekei lah. Gusti Allah Ta'ala jamin kepinginanmu. Allah itu jamin kecukupan uripmu. Kebutuhanmu. Nah, zaman saat niki krono dihapus-hapusi teori-teori kapitalisme internasional, krono di iming-iming soal iklan macam-macam, wong niku kathah sing pengen ning ora butuh. Pengen tapi ora butuh. Lah iki sing berat. Napa sing dijamin Allah niku kebutuhan, dudu kepinginan. Lah nek kepinginan itu kudu ditarik to. Kepinginan itu penting apa ora? Kepinginan itu
memang kebutuhan untuk perlengkapan ibadah mesti dicukupi. Lagi dicukupi berarti yang ibadah itu jenis kuih, kata lo. Ibadah lah jenis kuih. Dan mulanya buat usaha ragu-ragu. Lainnya wal akhirat itu mati bakun ingkar. Perkara sehubungannya kalau soal-soal akhirat, itu disupre, dimakluk dening Allah. Dan itu maksud ngamal sing berhubungane kali akhirat. Mulane Allah Taala coba tazawwatu. Ojo golek sang usira kabeh kanggo perjalanan. Ning ndi perjalanan ning akhirat. Kapan iki mung ana teng pundi? Wis arep bocah ya beda. Iya. Adem sing boten badhe daftar mriku. Mulai dulu, menjuru kebun untuk rapat, orang itu, mesti kita kemarin. Kita jawab tu, kalau sanggup, tak ingat kau rasa tak apa. Tak temennya bagus bagus yang sanggup kita dua. Dua pertanyaan yang sangat pakai apa? Ya butuhlah keakhir kalau bersurat. Bagaimana kamu bisa mengatakan bahwa akalmu sehat, bahwa mata hatimu baik, tidak ada jaminan. Karo perintah orang iso. Kok ngaku akalnya cerdas. Tapi tidak no. Iki jaminan karo orang agak iso. Kalau sama ibu. Mungkin kalau panjenengan sedaya. Kami berusaha. Netepi perintah pun Allah. Yakin. Datang jaminan pun Allah. Kandung mengatakan. Kalau panjenengan dipun paling mana. Ingkan padang. Kaget. Mengertos. Nopo perintah. Nopo larangan. Nopo jaminan. Hingga selamat dunia atas dunia ke akhirat. Allahumma. Hingga kita tutup. Kami tunggu sesuai dengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa barakallahu ala sahabat Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fi ni'amihi wa ikrami mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله ومن بيد الخير كله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.